malah wis rawuh ora. Ngomong apa-apa mak beduduk ngerti-ngerti wis teko kene. Lan sampeyan paman. Dawuh Senajan toh sampeyan sak kloron. Iki nglipur lan aku sedina kaping 7 paribasan. Ing kono aku ora bisa selak. Sakjroning atiku aku ora duweni rumangsa karo paman. lho lan nalaripun dos pundi kok boten saged remen penggalipun senajan to kula lipur Ngelingi Kakang Pengrawit lagi wae nandang brak santer banget. ingkang raka nembe gira Pancen kaya ngono. nggih lajeng Ora kurang-kurang nggonku ngupati wiku ingkang bentur tapanipun. Kang supaya paring sodolan Kang Mas Pengrawit ning nganti ari kalungguhan. Kang Mas Pengrawit durung bisa walaya jati-jati temah Kirwala. Kaya nduk paman. Bona dirantos kemawon benjang nampun dumugi titi wancine pokoke nek mboten waras nggih mati ngonten rampun Paman Kemet. nggih Ampun lanyu-lanyu lho. lah tiyang gesang niku nggih jadangane niku lara niku nek ora waras ya mati Ning sak bisa-bisane iki menungso rak diwajibake. nggih lampun jenengan napa niku beto tenggene wiku sing bentur tapane nggih to jamu-jamu nggih sampun tabib nggih sampun lah menika mbok menawi nggih dereng titi wancine jangan gerahipun ingkang raka Pancen bener kandhang paman. nggih Kridane akhirat bakal bisa bedah utane pesti. Sepiro budidayane menungso ora bakal bisa ngumpuli panguasane Gusti. Menungso mung isine nerimo lan nerimo paman. nggih Ning semono ya paman Kemet. wonten menapa Dadekno kawruhmu ya. Nek iki dina Kang Mas Pengrawit. Duweni jejibahan tunduk kemit ana ing Raja Majapahit. Kinarya njaga katentreman Majapahit. Mongko Kang Mas Pengrawit lagi wae grah santer banget. Ndak kira Kang Mas Pengrawit ora bakal bisa cedhak ana ing Raja Majapahit. Jagi katentreman wonten ing Raja Majapahit, Paman. nggih kanan nggih Lah, pinangka aku sekadange paman Kang Mas Pengrawit, aku didhawuhi supaya cedhak Majapahit, marnengi nggone Kang Mas Pengawit tunduk kemit ana ing Praja Majapahit. nggih mengenai katen nggih prajuritipun monggo enggal dipun tindakaken gandeng menika sampun wanci napa niku angsuping surya monggo enggalipun tindakaken Sampeyan sak tekan nggih ngestakaken dawuh monggo ayo le ayo Paman Kemer, wonten dawuh Ndara Sembagi katone wis cedhak tapel wates Praja Majapahit. Mongko saka dana cedhak Majapahit iya to, Paman. nggih Rumangsa sayang bajan sastra. Wong aku kepengin lagi ngaso sampeyan. monggo Ndara Sembagi badhe ngersakaken ngaso oke kados kula ingkang janji Nek aku lagi wae ngaso,
Paman kemet iki sing jaga. Ning tak jaluk sing ati-atian Sitya Jakaya bocah. Nek duga Kang. Nggih Kanggo iki abot gawe karo Kang Mas. Abot malih niku mengke dalu. Ate ngono. Nggih, lah nek dalu iku pancene pun tiyang ngantuk. Paling enting menika nek ngadepaken tabuh tiga. Wah, hawane enting mboten kantenan. Nek ngancikake tabuh tiga iki hawane enting perkarane iki apa? Lah badhe sair niku napa? Ono apa bekoe yo. Nggih monggo nek badhe ngersakaken ngaso, kula sing tunduk kemet. Nak perkara melek iki wis gaweanku. Ning nek turu yo gaweanku. Ana melek yo ana turu. Wong aku mangbar melek kok saiki yo turu. Ya aneh. Ayune aku ora kecekel dene wong Majapahit. Sak umpama aku kecekel kelawan Praja Majapahit, tartamtu aku bakal entuk pidana. Yo. Sopo? Hei, Lur. Woi. Lur. Ayo, bakal tak kemulake sandang pengendonmu kang bocah kalman iki. Bayaramu kae mbok turan turu, weh. Wong ngene ngiring-ngiring sampean. Ayo. Tani. Aku ngipi masaku lempung nek ketoprak. Ketoprak iki. Iki. Iki maling. Kami kali kok kene bebo turu. Bajingan. Merucut ala masam kowe. Cuk, Eh? jangan kuasem nek kutayo, Cuk. Kowe ngobaman jangan asem. Oh, pentek setengah manci. Lah jangan saembar bontaro dhewe. Kok iso ditumplek iki lho. Wong ngene-ngene kiring-kiring kowe kok kabeh bebo turu lek kene. Iki begagas apa? Kok iso plang-plang ora kondo-kondo. Salahku iku apa kleru? Kowe bajingan. Kowe gento ya kowe. Aku bajingane mbajing apam. Sing kok cara ora wujud bondo donya. Lah terus apa? Kowe nyolong wong. Wong. Lah nek wong dicolongi bento apa piye? Ana wong nyolong wong iki. Wani ke? Wani. Wani karo Gusti ku, Iki. Jotose. Modele cek kaya ampang yo. Apa sing mandes? Joto sok ngene ampang. Nek joto sing mandes kene tak warai. Aku tak warai. Aku nek mbok waraimu. Engko nek kebantren aku mbok denda kakean ora ono sing tak mbok bayar. Ora. Wis cukup klono samboyo klono pati. Kudu papan kene gone ngadili perkara iki. Ayo padha disuwanke ora. Ayo.
paboten sinuwun. Ngantos kula sowan wonten ing Pendhapi Agung Praja Majapahit boten tinimbalan jalaran. Ing wedal sak menika Murat Moko ingkang gonjak Atmaja dalem ing wedal sak menika sampun kecepeng sinuwun. Pawongane iki Nika leres. apa bener iki pawongane kang disuwake. Nggih. Nggih, pawongan iki ingkang wonten gonjak Atmaja dalem sinuwun. Lah kae sapa kok men? Niki patih kula. Kok patih ana ing gunjak payu? Nggih. Kula ingkang kados sinipun. Ronopati. Nggih. Jangkep saka ing praja gunjak payu. Leres. Kula Samboyo Kiraka Patih Arya Permodalan kuwi Paring dawuh. Nggih, paring dawuh. Merga saka sing gonjak marang Atmajaning Sun Mindayawati kang wis karingkut kula ing kalenggahan kang slira pinanggonan pasesen. Parengi suruping surya maling julik ing praja Majapahit bakal ndak paringi pidana putus gantung Mas. Oh, ento melayu di siawis gantung. Kurang ajar kowe. Darep aku lho. Lepatipun kula menapa? Ngantos panjenengan paring pidana dhateng kula kinarya sesuk-esuk nyarengi plethekipun sengenge saking sewetan panjenengan badhe hukum gantung dhateng kula. Gago kabeh kanggo setso. Saka tumindakmu nggih ki mungsu. Sepisan jiwat marang Atmajaning Sun Mindayawati. Kaporo kok rangkatake sapa ing dalem Taman Sari. Padha karo lepak dos nampar taliyane Prabu Blowing Majapahit. Duh sinuwun Prabu. Sak gluguting kolang-kaling dawet pinara sastra paribasan. Kula mboten nate cedhak lemebet wonten ing taman kapuren. Malah kapara gonjak prangkataken Gusti Putri Mindaya. Ora sakombe, ora samungkang mungkir kowe. Ora ana tinane maling kok ngaku. Ngaku ae pakunjan kebek wong. Mula kaso kuwi Kronowati, Nur Samboyo. Nggih. Kang rumah jane alo-alo. Ayo. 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 Ampone tutu kemet koning kraton Majapahit. Ning ati kelenggane iki terus kundur. Kula ingkang suwun kula ingkang suwun kadang putus mbak. Nggih. Kemet. Dawuh deng Bupati Pudo Pengrawit. Ana wigatine opo nganti kowe cedhak ana patunggul. Katiwasan Ndara Pengrawit. Katiwasan piye, Met? Sekawit kula ndherekaken Ndara Sembagi ingkang maringi panjenenganipun tunduk kemet wonten ing Majapahit. Wonten mriku Ndara Kuda Sembagi
Sembagi dipun nanggep nyidra putra-putri dalem jeng Sinuwun Prabu satemah Ndara Sembagi ditemenika dipun rangket wenjang-enjang sareng Plething Surya dipun pidana putus gantung. Sembagi bakal digantung. Degara Pengrawe dawuh Kadangku Sembagi ora salah. Kadangku Sembagi ora luput. Kasare Jeng Sipati Sesuk tapo pintu. nggih Kadangku kudu Sembagi bakal diputuskan. nggih kasare jenengan kesegeran Jeng Sipati ampun keseksa tindak Ojo nganti kelakon. Kadangku kudu Sembagi dadi raja pati orang alon-alon mojo pati. yen jenengan nembe grane kodhok pundi kok badhe tindak nyairani wonten ing Majapahit mengke terus dah pundi Rapi mikir, aku bakal keteruskan kata. Pikir, pikir. Monggo moderaken yen ngono niku tindakipun Sinuwun Prabu Brawijaya. Wes kelakon. Tibaning pesti saiki kang slira nampa pidana semresaning Ratu Majapahit. Mula ingsun mundhut kanthi yen to darbe pamundutan agake kakang. Sinuwun Prabu Brawijaya. Pamundutan kula men setunggal. Menapa mboten wonten pangenteng-enteng dhateng kula? Kabeh wis kawisa. Kawis ing lesane pangandika. Sing saking kabeh pun pangembating prasira kalakon saiki kuwi kabudyan. Ora kena diwahi papan. Kula badhe pamit lan sekadangipun kula. Ingkang nggala wentah dhateng kula kinarya Kang Mas kula Pengrawit. Pamitu. Isih ana wektu kanggo. Kang Mas Pengrawit pun Sembagi nyuwun pamit pangapunten dereng saged ngaturaken dharma bekti dhateng panjenengan. Kang Mas Pengrawit. Hitungan kaping 3 tarian. Sendika dawuh. Siji. Waduh, Loro. Kang Mas Pengrawit. Telu. Pamit Kang Mas Pengrawit. Peluk panjenengan Kang Mas Pengrawit. Tata hatimu Syadi Sembagi. Rahayunipun wonten panjenengan Kang Mas Pengrawit.
kuda pengrawit. Paring patiko Sang Prabu Brawijaya. Sugih kendel Bondowani nyaparake bidoning Praja Majapahit lawan Sembah. Nyuwun papunten ingkang kula suwun. Lepat putus mbagi menapa ngantos Sang Prabu Brawijaya matrapi pidra gantung mateng kadang kula sembagi. Luput gedhe munggah brataning praja. Gegawa dadi maling julik ing Praja Majapahit. Lajeng wujud menapa ingkang dipun cidra mateng kadang kula sembagi ingkang kula tresnani. Nyingetake asmajaning Surmintayawati supaya tamtama. Nuwun sewu Sang Prabu. Kula badhe nyuwun priksa mateng kadang kula sembagi. Yen to dipun wareng dipun parengaken wedal kangge wirungkan dumateng kadang kula. Yai kudu sembagi. Karmas pengrawi. Pun kakang takon kan kuwi. Apa bener anggere Sang Prabu Brawijaya yen to anti jero pusadre Taman Kapitra kuwi gojak lambang si kelawan Sindiawati putrane Sang Prabu Brawijaya. Karmas pengrawi. Kabar pisan. Kula mboten nate cedhak Taman Kapukir Majapahit kaporong gonjak Gusti Putri Mindaya. Kowe gendak supa. Purun Karmas. Ya, aku percaya. Sang Prabu Brawijaya yen to kutha pengrawit kapan kapitayan. Yen to kutha sembagi boten badhe kelampahan. Tumindak Durjana gonjak dumateng Indrawati putra dalem Sang Prabu. Margi kula ngertos watak lan watetipun kadang kula kutha sembagi awit bae cinggir ngantos ngajekno tataran kadewasan kula ingkang pelwendah. Sang Prabu nek pancen nyen badhe midono setunggalipun loro pidana panjenengan kedah ngangge paugeranipun negari menapa sampun jangkep paugeran negari kedah nipo kadang kula sembagi ingkang badhe penyan pidra gantung. Kabeh gendak ugemi. Saya meneh atik-atiking praja ing Majapahit kang tak asta. Aku dadi Narendra, aku pengayuman ngadil marang kawula. Lajeng pijet paugeran negari Majapahit. Tritunggal kang tak tibakake marang sekadangmu pinangka Narapidana ing Praja Majapahit. Lajeng menapa mawon? Sepisan Pandhawan kabeh wis dinakwa marang kawula ing Praja Majapahit yen to seta kuwi kang tumindak gedene kang angka loro tandha bukti. Buktine atmajaning sun Mindayawati rangkat saka ing dalem Taman Sari Majapahit jangkep katelu seksi akeh para narapraja kang padha ngringkus ngrangket marang kadangmu sida sebagi hambarengi muncating Mindayawati saka ing Taman. Sang Prabu Brawijaya telu timbal paugeran negari Majapahit menika dereng jangkep. Kok bisa kandha sing Jangkepipun kedah sekawan. nek kuwi bisa ngandhakake patang perkara linambaran Narapidana ing Majapahit apa? Kedah wonten pambela. Pambela. Pengrawit Narapidana Buddha Sembagi. Yen to jangkeping papat ana pambela, sapa sing dadi pambela? Pambelane kudu pengrawit. Bopongi kelawan kudu sembagi. Dadi kowe kang bakal mbela. Ya. Buddha pengrawit Sang Prabu Brawijaya nek mungguh marang pranataning paugraning praja. Buddha Sembagi pengrawit kuwi nerpati marang kawula. Nek mungguh marang kapribaden pancetha kuwi sekadangmu. Sang Prabu Brawijaya saha sembahan kula. Rening pengrawit
pambelane kudu sembagi. Apa tandha buktine yen toh cetha? Kowe bakal dadi pambelaning kudu sembagi. Margi kokakan kapidayan. Yen to kudu sembagi boten minta dandolo. Sang Prabu kula nyuwun tempo sekawan dosa dinten. Yen to sekawan dosa dinten kula boten saged mujudaken prataka. Boten namung kudu sembagi dados Loro kudu pengrawit sakup lan gantung wonten alun-alun. Amiwiti ari kalenggan iki patang dina lawase kowe ndak enteni ento ora bisa mujudake malih iki. Aja takon dosa menggunakan panjenengan. Kudu pengrawit sarang mati. Semenawa. Pun kakang kudu pengrawit minangka pambelan jam kepatang kodino. Namun kakak ora bisa mestake lakon. Ora mung kowe dadi terus. Pun kakang kowe. Lo titip selamatan putus bagi. Arya Pramoda, paring ingsun mundhut Narabidana kapapake pakunjaran. Sendika dawuh. Ayo. Kaya papan kene bakal ana karawan tamu. Kuwi ku pasti dening Joko Kondang. Tak jaluk kasih banget. Gitu, Kakang. Rasah dadekke waslan sumelang sajroning atimu. Aku bakal manjing ana sajroning sang-sanganmu. Ngoten to, Kakang. Hati-hati ya, Kakang. Jadi Windayawati. Inggih Kang Mas Kudu Pengrawit. Yo gedhe pangapramu pun kakang wani mlebur sajroning Taman Kaputren Mojopahit. Ana kawigaten menapa to Kang Mas Kudu Pengrawit? Siati Windayawati. Inggih Kang Mas. Karo aku ora tekan lagwe ngarbeni. Waktu dina iki pamuntahe budang Jabang bae kabeh agem sang-sangan. Mongko sang-sangan kang endah kuwi agmane kadangku sing tak tresnani Windayawati. Mula yae Iya to Kang Mas. aku nyuwun ngapen. Jadi Windayawati. Boten Kang Mas. Esuk pasen kadang luput dong kawit. Ngepenginake sang-sangan. Wenehake. Aku bakal manjing ora sakjroning giwangmu. Ora. Kang Mas, kula paringake kok Kang Mas. Ora bakal tak pacet. Pripun to Kang Mas? Reneng saja aku kelingan. Reneng karwane pun kakang ki loro ratekan dina Larasati. Larasati nyuwun kewang. Napa? Kewang. Iki Kang Mas. Iya. Boten kok Kang. Dajeng Windayawati. Yen to pancen kadangmu kudu pengrawit. Kepengenake giwangmu. Wenehake. Aku uga bakal manjing ora sakjroning gelangmu. Ora. Boten, kula paringke kok Kang Mas. Ora Pripun to Kang Mas? pun kakang kelalen. Lho. Banjur pripun Jebul to, Kang besok Mas? laire punang Jabang kowe iki wujud wadon.
penjaluk kadang wepe gelang. Napa? Gelang. Gelang Kang Mas. Iya. Boten kok Kang Mas. Walaupun kakang nyuwun gelang bakal tak paringi kawan Larasati dening ratekan Yai Widowati. Boten Kang Wes Mas. to. Peninggalane Kanjeng Ibu kok. Kang Mengko Mas. rampung tak balikke klan kuwe Yai. Boten. Wes. Jebul kue maling culik, kue bisa jar acer, kue ganti papan lan duno. Sopo satriku? Itu pancen ke pengen mangerteni. Sopo tak satenane aku? Aku Joko Sundang. Sespo wiridan saka ing pertapan Mahameru. Kowe Joko Sundang. Opo menate kamu kawan? Nek kowe murid oleh Mahameru, muridé kajar kodang ora. Wong pengen aku kawan supaya ora nyubiani klan kowe Sundang. Ora saiki rene mau coba geger. Kagok tinggalan bakat ini. Kadang kudu semakin nanti dadi turu pitono. Sing kok karepe kok kepiye? Kowe gelem mandut kelasku double grawet. Taraket asuhan kemut bae. Menak tembungmu nanging rekosaku. Yen pancen kowe bisa ngrangkek dening Joko Sundang, aku sak gelem nyembah marang gelamaan. Maju legana tim Sundang. Ora dadi kowe malomo. Yen aku iki pakak pilot dening ora ketam ana sambungan klan kowe. Kula saiki Joko Sundang dadi Narapidono. Taswan ki Sampun paripurna lalapan ing siang mriku. Monggo kula aturi hamirsani ing mangke dalu. Suwun.